Ayo teko Gong. Gong. Tambalan jadah jadahe mambu iki wae bisa menawas Yan, konco-konco leh kompak, leh semangat ya Mas Gareng. Iya tuh. Semangat iki ora mergo apa-apa, mergo bayarane dobel sok tanggal 22. Oh ngono. Iki mau sadurunge awake dhewe metu ana tari-tariane iki mau jenenge apa? Gambyong Muda Tama, Tru. Wah, Gambyong Muda Tama. Iya. Gambyonge akeh-akeh ya, Tru. Heeh. Maneka warna. Enek gambyong PKJT, enek gambyong Mari Kangen, gambyong Parianom dan lain sebagainya. Ya, heeh. Nek nyatane kaya ngene iki ditrepne ning wayangan kok ya penak. Lah iya. Watone sindene iki iso all-round, Gong. All-round? Heeh. Iso kabeh. Ya. Ora mung tetembangan perkara sing klasik, sing modern, ning uga iso nari sesuai dengan alunan kendang. Nek dikendangi dangdut ya megal-megal. Oh iya. Nek dikendangi anu ya penak ngono jogetane iki luwes gandes luwes merati. Lah iya. Ini membuktikan bahwasannya sinden Dwi Jolaras Indonesia iki siap tempur. Oh ngono. Ya. Dijak piye wae iso, dijak model garapan piye wae iso. Oh ngene ya, Tru. Ya. Mula iki PR kanca-kanca ki mau ya ditagih lawan guruku Pak Eko Mugiono ingkang wonten ing Cikarang Jakarta sok tanggal 22
lagu apa jenenge Lencir Kuning kudu apa. Oh ngono ya. Lah iya ta nek mung digawe PR bangsa lagu-lagu lek kanca-kanca ki kaya ngono ki apa ta gaweane utawa panganane, Truk. Oh ngono ya. Mas Gareng, apa Truk? Isih ngabiyantara sowan. Heeh. Ana daleme panjenengane Bapak Sugianto. Pak RT, uga Bu Yayu ngerancang wonten ing Mantingan Kabupaten Ngawi. Oh, ngono Sing dituju ya mung awake dhewe, Truk. Oh, ngono Walaupun ditawani dalang A, B, C, D, E, F, G paribasane wis ora kengguh awake dhewe sing tinuju ana telenging kabu ing kudu bisa dadi asrana menghibur masyarakat dalam rangka pernikahanane menjadi Mbak Ayu Nadia so Mas Irfan. Oh ngono ya. Matur sembah nuwun peparingipun rejeki panjenengan Pak Sugianto so Ibu Yayu. Lumantar panjenengan ingkang sampun maring rejeki ingkang dipun maringaken dhateng kula sumrambahipun lumintu dhumateng para kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Ngono. Ya. Sida bayaran bar tanggal 22 ya? Ora. Padake dalang tipis ae. Sesuk tetep bayaran aja do kendho. Ngono ya. Rumangsane nek wayahe bayar iki ya bayar. Oh ngono ya. Ora kena duwe wis dilunasi duwit entek sik wiwekasane tinggal gelanggang colong jupuk iki ora kena. Oh ngono ya. Colong playu. Lah ya heeh. Tetep tanggung jawab. Heeh. Ngomongnya. Yo. Nduk niken salindri sih lenggah. Terus putuku si legit ya sih lenggah. Ngono, Truk? Ya. Para pandemen-pandemen budaya ya isih akeh sing do pareng pinarak. Lho kae ibu-ibu sik do lenggah. Kuwi sakmono kae jek do kebak mirsani. Kebak ing atase biasane lek wis ngancik jam 2 gek wanci gara-gara ki sing nonton wis entek resik ning nyatane bengi iki isih komplit, isih kebak sing dawungon. Mula kanca-kanca awake dhewe dikancani melek, kanca-kanca Dwija Laras Indonesia, tepuk tangan buat para penonton yang masih lenggah, masih hadir pada malam hari ini. Seta, kowe iki aja kegeden sirah. Ngopo? Sebabe apa penonton kok jek komplit nganti gara-gara nonton wayang. Delok niken. Rumangsane ndelok dapurmu. Lah iya. Ya. Coba sih. Mau sore mau rong sempat ngetokne sing klasik-klasik, Bro. Oh, ngono ya. Mula cak kala mangsa sing mirsani nganti ngancik gara-gara niki para pinisepuh. Mula disuguh lelagon sing berbau klasik. Oh, ngono. Ya. Sing nembang sapa? Anak wedok. Sapa? Niken Salindri no. Apa rumangsamu Niken Salindri ki sing diapali mung lagu-lagu sing dangdut campursari? Oh tidak. Ora ya ora. Lagu-lagu klasik ya oke, lagu klasik-klasik ya dipangan, Bro. Oh. Ning aku njaluk utawa request. Request apa? Sing ngendang pengendang wedok ya ki Mbak Angelia Maharani. Oh ya. Wedok ya sing ngendang. Aku marahi dititipi duit. Oh ngono. Saka panjenengane Ibu Lis Maksum ingkang mapan ana ing Den Haag Belanda. Oh ngono. Ora kleru ya iki rong patek isuk, Truk. Oh iya mergo wektune iki jarake beda antarane kene karo Londo. Oh iya, ya. Yo Nduk Maharani. Kowe pindah ning nggon kendangan. Nah, Pak dosen Gen Leren Sawatara. Oh iya. Ya. Aku njaluk sing klasik sik, Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe di spesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono, bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwija Laras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge gara-gara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri yang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia.
Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Oh, Niken ra iso, ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah ya ana ning Kediri, heeh, ning Kediri. Ya. Ya nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngerumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara gitu, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki entake akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten Pak? Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Gianto ing nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Heeh. Ora lukak bakale Kebak. Oh ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya Pak ya. Betul, betul, betul. Nah, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Nembang apa nduk, Ken? Napa Pak? Nembang apa? Jenengan serke napa Pak? Lah ular kambang iso. Iya, Ya. saged. Jineman iso. Iso ta? Anu Saged. sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon. Nggih. Seragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Loh, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh jenengan to Pak. Heeh. Ngapunten nggih Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku nduk, jebule sing dalang Pak Simon. Ya. Ya coba. Jineman apa nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo. Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe ana lana
kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho Ken. Iya, Pak. Talentane Dwi Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono betul. Tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lah kuwi beda iki. Duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bae moro tuaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. belajar. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa dulu, Pak. Loh, Kesane teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. oh. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Dungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Loh, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. titipne Pak Don iki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak, Oh, leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelasno lek mulang ngono galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Nggih, mboten ngertos duka, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to. Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Jel, Halo. lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged bolak-balik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongane kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongane kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dwi Jolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak niku lho, Pak. Oh dicutat. Oh lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangga tak jak omong ya men. Nggih saepe. Saepe iki wae. Sae turape. Wah. Apa? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mau kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya kok. Ya ta ya. Jong guyang-guyu nyamang compe ya. Ken ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari ya. Oh iya Pe, compe. Ngono ya Pe. Di lokne nikane bener ora? Golek mic disauri. Darane bisu kok. Ah, Mboten dik gosip. oh kok sih. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane congpenge jarene ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air.
Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Omong kamu gitu. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai komburit. Iya toh Mas. Madep aku. Heeh toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu. Biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya ya. Iya, wah tutup nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Do Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong, kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Oh, ngono. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, ya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono. Ayo ganti Nduk Legit. Wah, Legit. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gradakan, ayo. Anu ning kono sik. Sapa jeneng Angelia? Ayo, nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk Ki? Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok napa Slendro? Pelok nggih. Pamintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo, tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, Slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Jan. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Bu Duwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ora ketang awan. Oh ngono ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang.
Burung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok ora ado saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langgam mawon. Oh, Pak. langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah nggen malah aku radong. Wong aku hari bapak ora ngerti kok. Bojoku ya ora selamat hari bapak no ya ora. Lah ya iya. Ya. Oh, sesuk bener to ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Apa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak kandung Niken. Wo ya heeh. Pancen bapake yo dalang. Wo, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wo, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Dadi Niken Salindri iki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo, kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh, iya. Duwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Kodang kuning iki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Ya, dangdut apa badut manut.
Leret ireng tak sowan katono manise tipe bunga dilakon nyandeng dirande ora bakal dadi mania yen padang andundut ati kepranan naramanda atiku sansaya dodoro asaranane sandikaku kebeso Sik kowe aja lungguh sik. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengen ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Dre. Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ya. Coba Gen susulen adikmu legit medun. Nah. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye Iya, kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman dadak Sik to, Pak. Dek arep eksperimen, Pak. piye-piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Piye sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cah Piye nyolong. kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tangan dikapane. Pot. Heeh, iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa ya Ada padha apa aku. ya, Pak? Delok ya, Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Boten, Moko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Boten, Samane Pak. iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Paling mek sitok-tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Ya, piye mau keluar. Kuwi piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to, Pak? Biasa aku itu. Ora alah. Halah, halah. Ya, iki Ora iso, kelebihan Pak. kok iso ngene Ya biyen. kuwi bokonge sik urung jebabar tak lah kene kaya ngene. Ora iki mesti enek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikamu iso. Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki cek enek-enek, Pak. Jek enek. Piye Cek, piye Pak. piye. Piye. Ndi, Apa ndi, nih ya? duduhno, Oh, iya, duduhno. Nah. Tapi iki kudu di zoom e. Iya iya iya. Iya, di zoom. Nanti di zoom barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Oh ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye Pak, Pak? Ngene lho, Pak. Ah. Pluntirne ngene, Pak. Ah. Duh, iso lho, Pak. Ya. Iya. Ah. Wis entek mendhi. Kok iso ngono Enten kuwi meleh, piye? Pak. Piye neh? Piye neh ijek. Tapi iki kudu linggih, Pak. Wis ping 3 wi mau 4. Iki enek-enek iki. Ah, Yo piye, sing piye? piye, Pak? Butuh apa? Butuh apa?
dhuwur. Ya, ben Lagi to. nek panganane. Kok dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Ya arep atraksi pokoke. Ini, tapi itu di ngene, Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora Tapi rangkepan. isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu. Lah nganggo apa ora kok? Ya, lah deloke. Kanggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Kanggone shot iki. Ya ora apa-apa. Makasih Mbak Niken. Ah. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nincing-nincing. Lah piye? Wes hop samono ae. Ah. Ngono, Pak. Lah iki kita nangkal ki piye iki? Iki nangkal lah iki lalang. Alam dapat kabeh. Wes. Wes kabeh, Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni, Pak. Muni piye? Niki lho, Pak. Ini piye Sik, pinggir? kok iso muni? Muni piye? Iki nangkal wae iki kene. Alah, Sosokne rasa nggih gelungan. kayak helm. Piye iso muni piye? Piye? Cek iso muni apa ora ya, Pak? Kadung di mic munine bes sini ya. Janono. Oh, gak usah nek, Piye? Pak. Gak usah. Oh, malah Gak usah. Ora usah. Jadi monggo, Pak. Oh, langgen. Latine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Iya. Oh wis kadung dudu barang kali lho ra kon tepuk Iya. tangan to, Pak. Iya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to? Nggih, Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye Iya. ceritane dhisik piye? Ya, Kamu enggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Langgen Siapa? iki. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya kita iki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, ready. Kano Angelia Sundak. Wi, coba sini. Nah, kano Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa kan? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro, Pak. Slendro, oke. Nah, bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Kirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, Kerajaan budaya. Yo, kaya apa? Balungan kental sing seru. Oh, ora. Iki balungan jotos-jotos. Yai Sekar Madu gamelane sing Yai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados.
aksi. Ya. Mbak Retno, kecing. Bajing loncat ke astana halang. Abdi lepat narosan tian Mudek sangka Awas. Sinden kabeh siaga. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, Gahastana. Bajing lecak, Gahastana. Hati lepas, Narasan Ketiadana. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, Gahastana. Bajing lecak, Gahastana. Hati lepas, Narasan Ketiadana. Kuda seka, tarik rambut luar bisa. Gegawatos, kamu kesel apa tanda? Api-api, jangan pergi sini. Bajing lecak, balik Ora mung wong wedok iso ngendang, iki pira swara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ecing. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, hati lepas narosan tadi yang jadi.
Luar biasa. Gen leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Congbe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak maringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Congbe. Oh ngono. Ya. Cicik-cicik grup. Wah ya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Retno lawan Mbak Mayang Anjarsari. Oh, ngono. Support. Ya. Ya. Kayak apa? Musiknya? Yuk, bermaju dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Coba Rene. Makasih, Mak. Ora dikei duit kok ndak cerewet kae. Makasih. Belum ora. Gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikai kan terus karo Ardi. Heeh. Kene kapan? Mbak Ika. Ku lho. Ya, ya. Aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, lho. Niki Wis sah sing ya, maringi, Pak? Sah. Sah. Iki dikelupukno kas apa anu? Sak karmu. Yo ben wong loro kuwi lho. Gue nyeblak Ah, kabeh. saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Aku lek mung nganggo anu dadi peralon. Iya, Menyampaikan aja. terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Di-upload lho. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Icrit to, Wek. Sing jenenge yo netizen, kita Oh, enggak iya, iya. tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat loh iki. Alhamdulillah, Ya Pak. gara-gara awakmu, ya gara-gara Itu Niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Wah iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh? Iya. Oh. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu. Nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ning kono yo merem matane. Aku njaluk anu lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Icrit grup kok. Urung kudu metui to. Wesek parah. Nah, neng aku njaluk digarap rong irama. Sepisanan seragenan nyel, sing kedua cara samboyo. Nah, Iya. Jaran, Pak. ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya Okfa ngono kae lho, Pak. Jarane Jaluk. Wong enek jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing pinggir. total saiki nek engko mau. Wah, ya krek. Ya, kok sih, sih, golekne sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek saset Ya. saset. Iki lho. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Ya biasanya ora singo wae singo anu Singo. banteng. Banteng. Oh, celeng. celeng ya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Nah, jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya? Aku naik kuda. Kuda. Heeh.
Ujane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au nyap. Ya, coba. Ndelang, ya. Ya coba. Ah, belok wae. Aduh. Nah, ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demi ungger. Ungger. Ungke. Ungger. Ungke. Ungger. Iclik crit. Iclik crit. Amit Pak, kula sing ngakon Pak Kantong. Iclik crit. Mari Den. Iclik. Yalah, micek wonge. Iclik crit. Mripate milih aku, Mas. Iclik. Ayo. Ayo. Gereja Laras Indonesia iki. Ayo, base iki foto ikut. Lelo Ole lagu kula spesial buat Margo Mulo Audio. Dengan dia bandung. Tak parani menuruti ayo barang saiki ketemu kowe lunga tinggal Mas Guru enak banget. Mas Guru enak. Aja cerita lho. Pengen ngoyo. Masukin. Pak Dodo mau enak ora? Penak. Mas Gabyo mau lho. Iya. Mak serang. Kowe cerita ora? Siti. Apa ya? Kowe Apa? kowe Pak Dodo aku Mas Guru ya. Halah. Ngono. Lah ya kok pengen. Ayo masukin Mas ya kok. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Biungban. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Biungban. Kaya ngene lalakone piye gawe gelo ati salawase
Aku enak ya. Nadia nada tak parani mase. Ah. Mong nuruti. Karepe ati. Bareng saiki ketemu ya Mas. Ninggalake aku. Kaya sinandalah iku yo Mas ya. CBB ku yo Mas ya. Ayo. Yen pancene Budaling prajurit Turangga Buddha Sambaya Sapiti Putra.
cara jalanan ya terus. Kuwi populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung kok. Ya. Yo, mulai iki oke sing modho WhatsApp jan. Nanang tunanetra ya menyimak nggih. Wonten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mane kepareng nyuwun lagon ngatresna sejati ing Nyekar Arni. Oh nggih. Ya. Iki uga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta. Derek ngebiar Mas Kangkong, matur sembah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Suharjo Makmur. Oh nggih, nggih, matur sembah nuwun. Kathah sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang sarta wonten ing TikTok mbah nuwun. Uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datan Kantun Asmara Santo Madiun. Monitor ki dalang nggih sampai jumpa besok tanggal 22 wonten ing lapangan Pujaseran Jiwan Madiun HUT Golkar yang ke-61. Oh ngono to. Ya. Lah saiki musiknya digarap, Gong. Musiknya digarap. Niken Salindri ya, Niken Salindri. Enduk Ken, lagune apa? Manut. Manut karo karepe anak wedok. Nggih. Weh. Iki adik kula nang saka Rembang ya menyimak, Gong. Masa? Ya. Sigit Arianto. Ingin nembe umrah wonten ing Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah. Oh ngono ya. Ya, Dek Sigit Arianto Sugeng Hamirsani. Ya, ayo Nduk, nyanyi apa Nduk? Ijik lah sepati. Isih, ya, sepati musik. Ikan gelem medhun sikik. Sesok bablas nyanti Nduk kan. Tanggapan nyanti sesok. Izin tetulung aku, Mbak. Oh iya ya. Mensani nggih, Pak nggih. Mensani nggih. Lah aku lek nonton ono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta. Heeh iya. Mengke kula kei VIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu besok budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto. Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinan gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Sesuk mangat Tulungagung di. Nek cintai yo kudune gelem mangat. Ayo sesuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Oh, alasan latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Ternyata. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda ya. Esok mangkat nang Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabui di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek dek. Ya ora nom-nom ya. Lagune apa Nduk kan? Nah, napa Pak? Manut. Sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresno sejati. Oke pokoknya sinarengan. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh Puspitanala. Iya. Oh ya, musiknya anu gamelane nututi ora iki. Ya, nututi cacal. Ya, Puspitanala. Ya,
Sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ha ute Tulungagung. Yo senior-senior awake dhewe dalang Tulungagung tampil. Heeh. Kayak Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, monggo diaturke. Nah, yuk. Wanatnya ayu utama gambar romik kusumo bulan lang pronto nambahi sengsame tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu rembulan tak sempurna rasanya tresna kantuh tanon nalinya mengasih rasa sayangku ayo jaya tapi selain hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar dasane tresna kantuh tanon nalinya mengasih rasa sayangku Satu kali lagi main bisa karo Nduk Legi, Bu Dwi, terus Wanda karo Mbak Wiwi. baik Lagune sing kaprah turuk abeh apa ya kuwi Tombo Kangen. Nggih Tombo Kangen lek ngenteni Arni Mania, Arni Lover pirang-pirangane sasi terus. Oh iya, Tombo Kangen ya ayo Bu Dwi, Nduk Legi. Terus Nduk Wanda karo Nduk Wiwi diaturi medun ana pepanggungan. Ya, Tombo Kangen yo. Gamelane gen mlebu, gamelane ngetutke musike. Dipung dangdut ya. Ya. Nyanyi bareng-bareng. Ya, bergembira ria. Ya. Nggih. Matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Arianto nggih. Ingkang tasih monitor saking Mekah. Matur sembah nuwun. Ya. Ini nyanyi bareng-bareng mending ya, Tru. Ya. Lagune Tombo Kangen. Tombo Kangen. Melu sisan. Oh yes melu sisan ngono. Bocah kok elon. Ayo sisan. ora betah Pak Oh, Bu ini derek pindah monggo Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Masih bersama-sama Dwi Jalaras Indonesia. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan dalem. Nyatane Pak Gianto Bu Yayu ngersane nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model piye-piye wae siap ya, Tru. Ya. Klasik ya oke nyatane. Pinginane ana sragen ya klasikan orang nganggo musik, orang nganggo apa-apa. Ngono. Ya.
Yo. Terus apa? Loh, Kak, Ndara Permadi, Ndara Janaka. Heeh. Kok jagongan karo Banowati ngomongne apa?